cocok iki. Tampil aku ngobengi. Sing latihan. Lo, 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 lo. Jong cocok kayak aku koyo bintang film. Halo, halo. Wah. Wah, wapi ya. Gedangnya wis lengkap iki kayak aku. Kok gak diundang-undang aku. Wes. Oh, enek piano mangku purel. Engkara oke anu wis cocok. Iki gitaran cek koyo Roma Irama. Duh, abot. Kuat tau. Jreng jreng teng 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 jreng jreng. Semena e. Kenek iki ngamen nang pinggir dalan. Iki barang wala wala wabot. Wah, ndak lu, ndak lu, ndak lu, ndak lu. Hei. Lapa mas, kini meloman kini. Oh, meloman, meloman. Gak usah kayak dulinan, ini meneh kayak main kok. Lapa? Ini dikini ada panggung pementasan. Bapak sih aku dolin orang oleh. Engkau lek rusak. Sopo awakmu? Dika. Dika sopo? Oh, latihan tau sama nayo. Oh, latihan. Gak usah kayak dulinan. Mulai. Oh, tak jodoh. Mulai. Ya, kapok. Mulai. Gelo tak? Yo, yo. Si serek. Mari ini wis mulai panen iki. Subur koyo ngene. Lho lho. Wis banyu subur. Wah, elok juku iki nek kene tepak. Mari ndelok sawah ketemu pemandangan. Halo, I love you. Cintaku. Kondi, Dik. Mari kok kono, Mbak, sawah ngecek sawahku iki. Enek paling nek 2 hektar sawahku. Ngombone aman ta? Aman, Mbak. Wis petaniku iki mari tak iku ek. Tak bayari tak kongen tandur. Subur dilungkas panen kene ge modal lawake rabi. Amin ya Allah. Urip enake kaya ngene ya Dik ya. Iya. Apa-apa kan gara-gara bayangne to. Awak gak tuku kok bayangne wis to. Sampean dadi bojoku enak Mbak lho. Iki anggit wis sampean wilayahku kabeh iku lho. Lah aku dadi bojomu berarti iki weku kabeh sok ben. Iya, apa sing gak ge sampean. Alah mos. Iki sawah iki yo. Sampean retak gak singkatane sawah. Apa wi? Sakinah mawadah warohmah. Kayak hubungannya awak dhewe iki sawahe. Iso ya Mbak. Lho iya sih Mbak. Yo kali ini dhuwur sih yo gote. Kayak ger ya Dik ya. Yo kayak cintaku padamu Mbak deres. Alah, sing marahi sapa? Yo sawur eh. Hah? Wis adus borong. Wis mbang. Aku iki rajin kok pagi-pagi ngono wis mandi. Kok kaya kadel. Kok kadel opo sih Mbak? Piye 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 piye. Aku iki pagi-pagi rajin bantu ibuku terus mari ngono adus ngecek sawah, terus ngecek aku ning kene. Yo. Wis gak tau lupa aku karo kadhane sampean piye sampean? Sehat ta? Alhamdulillah aku lek petok awakmu ki yo apa ya Dik yo. Seneng sih aku yo sumpeneng pedul sampean. Sing mangke ngeluh ki langsung mari ngono lho. Di daerah pegunungan Mbak cuaca gawe ben priwet. Sampeyan akhire priwete temane apa, Dik? Lho, tema nang kene, Mbak, sawah-sawah cek apik. Cek dadi tani berarti. Heeh, cek sakinah mawaddah warahmah. Apik. Awakmu wong-wongane sawah, aku sing dadi tani ngono. Ngono ya. Sing ngirim. Sing ngirim segoe ngono ku. Dadi aku mari tandur, sampean kirim. Enak sih. Iya, sampean tak kirim. Tak kirim kembang karo hafal TK yo. Anggite wong mati ta mbok. Iya to, iso aku salah. Pacare kok ditumakno mati. Bener, dadi Dika iku cocoke. Cocoke dikirim kembang. Kembang kan bojo karo hafal TK. Lapos iki. Bener sih tak aku. Ya bener sih. Bener sampean, Mbok. Ayu-ayu pinter. Iki khusus I love you ku lho iki. Sopo? Iki emang tak kirim kembang karo Alfa TK. Oh, gak ngomong. Masuk obat ambeien niku dadi alap yune sampean yo gak ngene sembah. Ngene ngene duwe sawah 2 hektar. Duwe sawah tapi kan duduk sawahmu. Wong bapakmu ngramut gone wong. Yo ora apa-apa sih. Tapi iki duduk sawahe, Mbak. Iki. Terus.
iku sawahe. Sawahe ya sawahe Gusti Allah kok. Itu sawahe bapakku diramut bakae bapake Dika. Alah bapakmu yo ngeramut ngono kok. Ora sawahku dhewe. Ora bapakmu iku meremano nang bapakmu. Ora. Lek bapakmu bener tapi ngeramut, ngeramut rondo. Duh. Iki. Ini apa sih opo sih kumang sih? Apa cak? Kandani sih. Aja cedek-cedek. Iso nang jero got dik. Nang jero got. Nyemplung. Ya. Ya apa iki? Eh gelut iki. Lho kok gelut-gelut? Tak kaplok ndasmu. Ya jare iki. Moh, ayange sapa to iki? Ya ayangku sih, Mbak, cocok. Ora pantes kuwe. Mosok sampean pacaran karo obat ambeien kan yo gak cocok. Mosok sampean pacaran karo gapura rusak. Sing enek tulisane sedot WC pisan. Yo gak ono ngono sedot WC. Mosok sampean karo pacaran karo pupuk urea kan yo gak pantes. Mosok sampean pupuk kandang ngene iki. Mosok sampean karo pepes pindang kan yo gak pantes. Kaya lamtoro ayo. Mosok sampean pacaran karo iki. Wah, iki mosok kaya simbukan ngene. Simbukan. Kelor. Kelor. Iki malah kaya godhong kates. Lha iki lho apa iki? Heh, lha apa? Khotbah Jumat. Khotbah Jumat. Wong karo lha apa cedek-cedek. Iki kok larang lah. Lah yo. Wis kene Mbak, ambek aku, Mbak. Wah, gak mungkin ta. Wong panak ponane ayu ngene kok Mbak palike kaya ngono ku lho. Ora kulon, wajah yo mirip kaya ngene kok dadi. Yo gak. Kok ngawur apa? Mirip papane. Mirip papane. Ngomong gak yo gak udan ku lho. Iya, gak ya Allah. Tapi kan yo gak apa-apa, Mbak. Sampeyan tak udani anjene. Gak apa-apa senajan rada basi nek, Cak. Gak. Tak udani, tak udani, udan yo udan ya. Lah iya kan tak udani. Lah iya. Awas kena telek. Iki dilem malah awakmu. Apa sih, apa sih? Lapo sih, Pak Le? Oh, gapura rusak. Apa sih, Pak Le? Lapo sih, Pak Le? Sampe lah, iya kaya apa sampean? Iki ponan. Aku nyeluk sampean Pak Le kan yo pas. Gak usah nemplek-nemplek gini. Oh, gak. Mau aku gak tahu nemplek-nemplek gini, gak tahu. Ya, yuk. Gak tahu aku nemplek. Lah, iya, gak tahu. Iya, aku Pak Le gurung tahu ngudek, tak no. Iki tambah ngomong. Iki tambah, mesti guyon, iki. Mesti guyon, Pak Le. Pak Le ini mesti guyon. Iso paling iso gruwangsang ngono. Gini. Kon gue rumuh krim kon iki. Iya. Iki tambah aduh jambulmu iki lho. So tayangan ngene tanganku Marian. Kok mosok tayangan, Mbak, yo gak. Iki ponakan. Iya kene lho, Rek. Dadi bulat ya kene. Ukil iki gak jelas, jelas. Aku tak ponakanku gak katene tak rabekno koyo wereng-wereng koyo awakmu ngene iki. Wereng sesere. Wong yo koyo ular. Wong kaya walang kadung. Iki malah koyo hama. Ngali yo kil. Wis ta rek lapo sih Pak Le. Pak Le. Sampeyan utange sampeyan nang aku piro? Durung pen saung. Lho di utang ta? Durung pen saung. Pripun to ya dengi yo utang aku. Piro sih rek? Ana mek 5 uto. Wis gak apa-apa wis, gak apa-apa wis sauran utangku wis, aku tak ngado. Ya sik gorong ngono kil. Aku tak ngado wis, gak apa-apa sauran utangku. Ya wis. Ayo sauran utangku. Utangku ndi utangku? Lah ngene aku gak melomel utang pisan. Lah dek iki mangan tak bayari kok. Tapi lek rada atoh ngene lho, sampean ndek utang nang aku ya. Malah mau sampe sak mono iki. Lho lek rene aku lali utange. Heh, ngono ta? Heeh. Enak ya kayak ngono ya. Piye? Heh. Piye? Sik. Piye kok? Tapi gak. Oh, ndek utang, ndek utang sampean. Piro sih lek? Akeh ta? 5 juta lho. Lho, 5 juta. Mek 5 juta. Lah menit tak balekno, menit tak balekno. Eh, yo gak ngono, tempone wis seminggu wingi. Kok ban titil ana tempone. Lho, kene sih wong aku rentene. Masalah. Wong leseng. Wong iki karo bojoe Medi to. Iya, eh. Karo anake perhitungan kok iki. Perhitungan apa? Yo anake ngono njaluk sang 2000 yo. Mene gak teh wesan. Nah, jaluk sang 2000 balike 3000 ngono kudune ora nang aku lan iki. Oh, awakmu menjiwa penjiwaan ya, bukan detail ngono ya. Bali mrono. Marani cak silane. Eh, lek yang digandeng lho. Kliru. Karo aku ae. Lho aku melok. Apa mau.
Ponakmu jake. Wes tak kil kok. Ponakmu. Ayo ngengkoso. Eh mulai-mulai digoleki bapakmu kok lho. Nggih. Mantuk. Iya. Pek iku kolamku nek diukuras ngene iki. Banjir ilang ora ilang kabeh, Pak. Napa iku? Buntu iki kedua niki. Hei, apa sampean iku? Hah? Apa sampean? Buntu iki lho. Buntu piye wong iku sumbrok dibuntu sih? Oh, kolamku banjir lho. Ya Allah, sik tahe. Aja meneh sik tiba. Kok apa? Tuwek tuwek kok. Eh, lek kepengin kolam gak banjir, iku kayak ono aliran, kaya pembuangan ngono ku lho. Kaya listrik kayak mesti aliran-aliran iku kok. Ngene lho maksude kolam iku ya dikeki kaya paralon pipa ngono ku ya. Iku gawe pembuangan, dikai saringan iwake cek gak melbu, terus lah iku kolam gak banjir. Iwa disaringnya lembut iwaku kok. Kok piye sih wong iki? Lho, cak kenek. Dom cak cak. Wes piye iki? Tiba. Astagfirullahaladzim. Iwaku banjir iku metu kabeh lang, dikai pembuangan. Iwak lagi ngopeni kecil dibuang lho. Anune maksudnya iki ne lho apa iki jenenge banyune. Dadi kowe diguwak lho aku gane iwake. Kaya cekak banjir tok dadi ana ukurane ngono lho Cak. Dadi iki pipa ya, pipa diukur koyo kate jahit ae sik kok. Ngene lho maksude, iki kan kolame ya, iki kolame dikai pipa ngene. Iki kolame kok dikene. Ya gak maksude ibarate iki pipone rene iki sampe sakmene, lha kan perese sakmene. Cekak banjir, engko banyune mlebu rene. Kesuwen iki dibuntu plek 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 ngono wis. Gak iso Cak, soalnya sumbere nek ndukur kono iki. Sopo? Iki sumbere nek ndukur berarti nek gak kepin anu disumpet kono ae banyune mampet. Kagane iwake banyune kok apa? Iwake banyune gak ono, engko kono buntu. Yep. Lekane percuma nek kono banter soalnya. Lah di stop kan yo kene kene di stop mangane gak. Stope kono. Aku ya apa? Di stop kan banyu gak milih, iki aku gane banyune mati. Kok seneng ae aku mati kabeh karena banyune. Lah sampean buntu kene kan percuma. Lah apa percuma dibuntu? Lah nek kono banter cak milih. Ini lho, Kil. Iki tak buntu plek leren. Ngono lho nek butuh panen dibuka. Paren yo gak iso sik cak wong iki lho teko kono, sumber iki teko kono. Iya, sapa sing teko kono sing ngomong teko kono. Lah iya lek teko lek sampean buntu kene kono tambah banter kene banjir tambah kolame banjir. Wong tak buntu kok banter. Oh gunane apa kok buntu iki? Nek kono bak kok aku gregeten aku suwi-suwi. Nek kono iki lho banter sepusate dibuntu. Lah iya banter cegat kene kono akhire ngomongnya yang kok cegat tak sira. Ono, mosok terus banyu iku omong-omongan yo gak kan. Lah iki ciptane apa? Gusti Allah. Lah iya ciptane Gusti Allah gak iso sembarang. Oh gak ngono kan. Kon sayaku. Iya tapi kan yo gak kudu main logika rek. Ya mangano hormati ngono kancaku. Lho gak maksudnya nek kono sing dibunti iki nek kono. Ate kerjae kanca iki dihormati, sampe kono njlongo-njlongo barang ngono. Iya, mak. Gak usah ngomongno iku, ngomongno banyu iki lho lek kepengin sampe nek kene masih mbuntu sampe tuwek. Iku yo gak kenek. Tolongan aku ya. Alah iki tambah iki opo? Eh, kono buntu ayo. Ojo, ojo, ojo tiba. Eh, iki dires-dires gak buntu. Kok dires-dires menungso iku? Tolongan iki yo gak iso manak aku. Lah jarno. Bapak. Kono lho. Eh, cak kono lho. Sampeyan percuma. Kok kolammu tak putas so. Eh, percuma. Mbok teles kabeh, rek. Ah. Wis percuma, cak, percuma. Wis apa dibuntu? Wis ngene engko tak gawekno pembuangan nang kolam kono. Gendeng ae wae ngoten kene dhewe. Banyune aliran pembuangan. Kon buale kowe aku gawe banyu apa? Kok ya banyune gak sampe entek. Gak sampe entek piye, Yung? Lah apa sih lamtoro iki bengak-bengok ae? Tolong ano. Wis gak ngatur wong bah. Ayo. Lho kono liwat kono kok. Kono tak gaekno pembuangan. Mbok buang kabeh waku kabeh. Oh, gak, maksudnya pembuangan iku. Aja ndrongkono rek. Sumpah aja ndrongkono. Rek gendeng. Astagfirullahaladzim. Tak kira watu, Bos. Jongor kowe. Capok salah.
gak nolongi aku. Makanya aku jadi buntu kan aku. Gak masalah buntu, aku gendeng. Ya masalah aku. Ibu. Kejegur, jongor. Ya Allah, kejegur. Gara-gara wong tuwek. Awas, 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 awas. Ini kilo paling pokal gawe ini sopong ini. Eh, hey, dikuras ini yang bareng kan? Kok nguras bareng ya gak iso serek. Ya Allah. Ah, kali ya. Enggak mari-mari, Mbak. Oh, enggak. Ya Allah iki. Ya apa sih sampean niku konsep e piye sih, Cak? Iku ora sik wis gak nang kolamku. Ya tetep banjir wong sakmono kae. Oh, tak paling enggak kan sedikit-sedikit lama-lama menjadi wis gak ngatur pembuangan, digolekno pembuangan. Pembuangan apa? Kolo-kolo-kolo. Kolo corot situ kolo. Ah, ditinggal, ditinggal. Nah, tak ewani lah. Dong. Antem cak, antem. Ya awas tibuk. Mate arek iku rek jero rek. Eh, tolong, kejegur aku. Kil. Kil. Ku nyam.